Kis Entertainment Ngadirejo Pacitan Suwan Ngabyantara wonten ing padusunan Karajan Padesan Tempuran. Terima kasih, thank you buat kawan-kawanku jumpa perdana dari Tole Pratama Production matur kasuwun, dan juga terima kasih thank you kepada kawan-kawan yang mengabadikan event malam hari ini. Siapa dia kalau bukan syuting balapnya Ponorogo, Hela video syuting, matur suwun. Mudah-mudahan lancar sampai di ujung acara, tidak ada halangan satu apapun. Berkah paestu panjenengan. Lekasing sedya babaring karya ngenyo gumelar wonten ing sasana lipur umangke wonten sekawan widiwati ingkang sengaja kita siapaken katur para sesepuh pinesepuh langkung-langkung kakususaken dumateng keluarga agung panipun Bapak Katemuan dalasan Ibu Kitun lumeber dumateng para kadang tamu sutresna. Sugeng amirsani sugeng ngembidhangetaken gelaring budaya gangsal widiwati enggal arsa gumelar wonten ing sasana lelipur. Setunggal tetembangan ingkang badhe katuraken dumateng panjenengan. Sugeng anglaras, sugeng midhangetaken ugi sugeng amirsani sinambi anggrawi pasukatan ingkang sampun kacaosaken saking juru leladi. Matur sembahing panuwun. Tansah marapamoring suksma sinuksma ya winah ya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu ong pambukaning warana tarlen saking layap liyeping luyut pindho sating supena suh musuping rasa jati. Sapa langgeng rahayu
Ya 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 ya. Oh. Ya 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 ya. Ho ya. Woi. Ho. Budaca monggo Widyawati Waranggana ingkang kewok arsa gemelar wonten ing sasana lelipur kanthi kaliyan kadang-kadang tamu sutresna. Ho. Woi. Ya ya ya. Soy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula salam nyuwun pangestu Kiswana Saba langgeng rahayu. Sari Kiswana Saba ingkang iringi sinarengan gangsal Widyawati angleluri kabudayan Jawi. Oh ya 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 ya. Sirep suing gending wileting rama kadang-kadang campur sari Ngadirojo Pacitan Sowan Kabiyantara wonten ing Padesan Temuran Kecamatan Sawu Kabupaten Ponorogo. Sadèrèngipun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukurillah, wanikmatilah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng para pepunden, para pisepuh sesepuh ingkang sampun para ing pamawas seda ing pitutur ingkang saduhu kinabekten dahat kalingga murdaning akrami dahat sinudarsana. Langgung-langgung para pangemban-pangembating praja satya nargari song-song agung minangka pandam-panduming kaudasih ingkang pantes hanampi pakurmatan. Para kiai, para santri, para ustadzah, asayid asatid ingkang ngrinten dalu tansah sumanding kitab suci wayung ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang kula taati tausahipun. Para sarjana, sujana sudane budhe ingkang sampun wenang nampi wayuning kasutapan ingkang satu bagya mulya. Wabil akhos panjenipun ingkang hamengku gati Bapak Katimun sekalian Ibu Kitun gotrah keluarga jenaket ingkang paring panjenengan ingkang kula tresnani. Lumeber para sanak kadang tamu sedahat ingkang sampun dahat mawardi maradawaning budya luhur sumrambah para sanak kadang mitra dasih langgung-langgung ingkang makarya makarti wonten dalam sak mangke
mboten kawula sebat asma panjenengan siji pokok sawiji ingkang kebak pinangsulan talining katresnan. Sepisan mugi rayu sih wirasaning pangeran ingkang maha welas lan wasih winantu sagunging raharjan karahayon kabejan kawijengan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kula dalasan panjenengan katitik ing dalu sak mangke kanthi nikmat sehat nikmat slamet kita sami maksih pepanggihan tebih-tebih sangking pacitan swan ngabyantara pepanggihan wonten ing sakabupaten Ponorogo leres wonten ing Kecamatan Sawu Padesan Tempuran kanthi pinaringan bagas waras sehat slamet boten wonten alangan sawiji-wiji tinulakaken saking suker sakit tinibaken saking sial dangkal mugi manggiyoyono basuki ndatosaken berkah lan barokah kangge sahibul hajah ugi ndadosaken amal kasanah katur para pilenggah amin Allahumma amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatu wala sholamuhu sholawatu salam mugi katur kunjuk dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngemban dawuh nyempurnaken akhlakipun menungso jaman jahiliyah manjing wonten jaman Islamiyah jaman biadab tumuju wonten jaman ingkang beradab jaman kebodohan manjing wonten jaman kemakmuran kanthi linambaran agamipun Allah ingkang hak nggih agama Islam ingkang kita rasuk boten sanes sahabatipun kanthi wonten ing dinten yaumul kiamah amin Allahumma amin matur sembahyang panuwun sepisan malih Mbah Katemun amit pasang aliman tabi sinabeto ing leduni dumau ing tawang-tuwang tinolan ing tolak sarik tinebakan saking sel dangkal linepakno saking siku dadaning Gusti tinebakan saking pringgo baraning margi matur agunging panuwun panyalembana lan panyarwi kalau sakadang campur sari Kis Entertainment pacitan swan ngabyantara wonten ing dalem mriki nyuwun tambahing pangestu ugi ngaturaken kula nuwun mugi-mugi lumampahing karya saking kanca-kanca krida budaya wonten gangsal widyawati ingkang sampun siap siaga ing sasana pagelaran sakderengipun mangke tumandang gawe mugi-mugi lumampahing hadicara utawi kajanipun saking pripun bau katemun lulus raharja manggiyoyono basuki lancar rahayu ngantos ing paripurna keluarganipun ayam tentrem murah sandang pangan segar kewarasan karang kitrinipun dipun panggeni sakrinten sidalune tansah mangya kawilujengan fidini wadunya wal akhirat jangkep wonten gangsal widyawati ingkang badhe ginelar setunggal baka sawiji kala tepangan dumangen panjenengan makarya kalian konco tole Pratama Production Professional Audio tentunya diabadikan semua oleh kawan-kawan Hela Video Shooting ingkang saking tengen piyambak ingkang mijil saking Kecamatan Ndongko Kabupaten Trenggalek sinten menika aku rawani Mbah Mun arep sembrono aku rawani Mbah Mun arep sembrono sing tegese wayah nyambut gawe ya wajib nyambut gawe penyanyine yen ora ayu-ayu aku ya wedi dipadoni karo dulur tempuran ingkang sisih tengen kiambak kaboyong saking Kecamatan Ndongko Kabupaten Trenggalek adikku ayu dereng jangkep 20 tahun urung genep 20 tahun kurang setunggal dina golek jam 12 bengi nggo genep 20 tahun sinten menika genduk denok deblong Ellen Sanjaya kok enek bocah gurih kaya ngene bangun kena nggo tambah ngantuk bangun matur sembahyang panuwun jangkep Dwi Widyawati utawi ingkang kang kalih
maksih sanggeng Kabupaten Trenggalek mapan wonten ing Kecamatan Dongko. Ya Dongko luar biasa. Sinten menika ingkang nderekaken Kiss Entertainment Pacitan. Gendok Ilbulkis apa Ilbi Bulkis Nuansayu. Sing tengah iki bocah yo ayu, bocah yo pinter, gelungane yo paling gedhi dhewe, lipene yo paling kandel dhewe, panganane gending, panganane langgam. Asli sanggeng Kecamatan Tulaan, Kabupaten Pacitan. Mas Vera Aurora Ferry Auriri Ukor kuncung sateku rosok sabun dolananku lempung cilek sokong dolananku cilek sokong lempung. Penyanyi telu niki sing pun kula dekaken, pun kula tepangaken cara iwakno iwak kacangan dipangan sak ndase sak rine enak kabeh. Jangkep ingkang Kosengawan ingkang mijil sanggeng Kecamatan Krayun Kabupaten Ponorogo. Senajan to setunggal kabupaten kalian Tempuran menika genduk bocah iki asale saka Kidul Etan mapan lenggah wonten ing Sendang Krayun. Ayun Mahes Mara ingkang pungkasan najan to busanane beda iki panganane ya tunggal sego bayarane ya beda ning luwih akeh boleh sithik ya. Waranggana ingkang mijil saking Bendungan Trenggalek Adiku Ayu Tini Maharani Bismillahirrahmanirrahim. Purwa narbuka hanyurasa udar kawedar satemah ambabar rinakit basa rinangga ukara rantat runtut paras ingkang gending sinungsa golangan mataya neleng malangkung mring Hyang Agung marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya
dadya ukuraning jiwa Jawi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kasembatan liwah karayon kasumangke.
tansah ing panuwun.